Halo Rek, dino iki aku lan kanca-kancaku lagi ana ing Museum WR Supratman. Museum WR Supratman iki panggonane ana ing Jalan Mangga nomor 21 Tambak Sari, Surabaya. Museum iki diresmiake pas dina pahlawan tahun 2018 dening Ibu Tri Risma Harini. Omahe WR Supratman biyen dadi omahe Mbak Yune WR Supratman, yaiku Ruqiyah Supratija. Ing taun 1937, WR Supratman pindah saka Pemalang menyang Surabaya lan manggon ing kono. Dheweke uga tilar donya tanggal 17 Agustus 1938. Ing taun 2016 omah iki wis dituku dening pamarentah Kabupaten Purworejo lan ngetokake dana kanggo pamugaran omah iki. Tujuan pamugaran omah iki kanggo ndadekake dadi lokasi wisata sejarah. Ing zona siji ana foto-foto keluarga WR Supratman. Nang kene ana foto wong tuwa WR Supratman lan Mbak Yune WR Supratman. Selanjutnya lan nang kene ana foto kakak ipar WR Supratman sekaligus guru musik WR Supratman. Nang kene juga ana replika klambi sing digunakake WR Supratman dalam menghadiri Kongres Pemuda keloro. Museum iki dadi cagar budaya tingkat nasional. Iki ana sertifikate. Ning kene aku ana ning zona keloro peninggalan rumah WR Supratman. Ning kene ana duplikat biola WR Supratman rek, apik yo rek. Terus ning kene ana ciptaan lagu keloro dari oleh WR Supratman. Lan iki adalah naskah asli Indonesia Raya. Apik yo rek yo. Biola kasebut digunakake kanggo nyiptakake tembang Indonesia Raya kang dikumandangkan ing ngarep peserta Kongres Pemuda sing keloro. Saliyane foto-foto keluarga lan masa cilik WR Supratman ana uga tanda jasa penghargaan kang diolehi WR Supratman lan naskah-naskah tembang ciptaane. Jeneng WR Supratman digunakake kanggo jeneng dalan ing sautara kutha ing Jawa Timur. Kutha ing Jawa Timur kang ana dalan WR Supratman yaiku Surabaya, Bojonegoro, Kediri, Jember, Jombang lan isi akeh maneh. Praupane WR Supratman uga digunakake ing mata uang lan prangko Indonesia. Lan wingking Museum WR Supratman iki ana memorabilia saka WR Supratman. Isi memorabilia saka WR Supratman iki yaiku kata-kata lan puisi sing ditulis karo WR Supratman. Niki tulisane. Nasibku sudah begini. Inilah yang disukai pemerintah Hindia Belanda. Biarlah saya meninggal. Saya ikhlas. Saya toh sudah beramal. Berjuang dengan caraku, dengan biolaku.
saya pasti merdeka.